Kawula Drian Arum Pramesti NPM 19,30,0,0,1,7 saking kelas 3C PGSD badhe nyekar macapat megatruh laras pelog pathet 6. Sugeng midhangetaken. Cici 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 Rama nem ciro luroci cirororo ciciro cinema mama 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 lumonam lumonam luro luroci ciro lumama nama luro Prawinases wus akeh ingkang amuwus wawasan wus ing dumadi dalaning tuduh rahayu parandene tanpa dadi